Jawa Tengah iring lor ana pedagang beras kang dadi kembang lambe warga ing kampung kono. Pedagang beras iku jenenge Pak Rasno utawa jeneng singelen pakaryane sadurunge dadi pedagang beras. Dheweke dadi tukang kayu, gawe meja, kursi, lemari, dipan lan liyane. Dene kayu utawa bahane golek ing desa-desa sakiwa tengene kampung kono. Wektu iku ing kampung kono durung ana tukang kayu liyane mung Pak Rasno. Nanging suwene-suwe ana tukang kayu anyar, malah ora mung siji nanging telu. Tukang kayu anyar iku nyaingi Pak Rasno. Anane tukang kayu anyar iku dadekake asile Pak Rasno mudhun malah ora cukup kanggo kebutuhan saben dinane. Mula banjur leren anggone dadi tukang kayu lan pakaryane dadi bakul beras. Kang ngejak dadi bakul beras iku koncone yaiku Pak Misno tanggane. Wis setahun anggone dadi bakul beras nanging asile uga durung cukup kanggo kebutuhan saben dinane. Jalaran Pak Rasno isih ngragati sekolah anake loro, kabeh isih sekolah ana ing SMA swasta. Ing sawijining bengi Pak Rasno dolan ing omahe Pak Misno. Pak Rasno takon carane golek duit marang Pak Misno. Kepiye carane golek duit supaya bisa sugih kaya panjenengan, Pak? Jawabe Pak Misno, ya kudu nyambut gawe kang tuwekel. Pak Rasno nerusake pitakon, Pak, aku wis nyambut gawe tuwekel nanging kok ora sugih-sugih. Wangsulane Pak Misno, yen arep kaya aku ya kudu golek pesugihan. Pak Misno banjur jelasake anggone golek pesugihan. Pak Misno banjur cerita anggone golek pesugihan. Anggone golek pesugihan ing Jawa Tengah iring lor. Dene dalane anggone golek pesugihan iku lewat dukun jenenge Kyai Sapu Dahono. Pak Misno banjur kandha marang Pak Rasno, yen panjenengan arep golek pesugihan kaya aku, besok malam minggu panjenengan diaterake ing omahe Kyai Sapu Dahono. Bareng wis mikir rada suwe, Pak Rasno banjur mangsuli, siap Pak, siap. Gandeng wis cukup anggone padha ngobrol. Pak Rasno banjur pamit mulih. Bareng tekan omah, Pak Rasno banjur mikir bab anggone arep golek pesugihan. Malam minggu Pak Rasno mangkat ing omahe Pak Misno. Wektu tekan omahe Pak Misno, pancen Pak Misno wis siap. Wong loro banjur mangkat menyang omahe Kyai Sapu Dahono kanthi numpak motor. Kurang luwih sajam wong loro wis tekan omahe Kyai Sapu Dahono kang ana ing erenge pegunungan. Pak Misno banjur nguluk salam. Assalamualaikum. Saka njeron omah ana jawaban, Waalaikumsalam. Mlebet kemawon. Pak Misno lan Pak Rasno banjur mlebu lan lungguh ing ruang tamu. Kang ana ing ruang tamu kono ana priyayi telu, yaiku Kyai Sapu Dahono, Pak Rasno lan Pak Misno. Pak Misno banjur matur, Kyai, sowan kula ingkang bagen dumugiaken sederek kula Pak Rasno kepengin nyuwun pesugihan. Kyai Sapu Dahono banjur dangu marang Pak Rasno, Pak, pesugihan menapa ingkang panjenengan kersakaken? Babi ngepet, kandang bubrah, tuyul menapa buta ijo? Jawabe Pak Rasno, ingkang boten mawi tunggal Kyai. Kyai Sapu Dahono banjur jelasake,
meh kabeh pesugihan iku mesti nganggo tumbal, mung ana siji kang ora nganggo tumbal, yaiku pesugihan susu kencana. Pak Rasno banjur matur, "Nggih, pesugihan susu kencana kemawon, Kiai." Bareng wis ngerti sing dikarepake Pak Rasno, Kiai Sabudana banjur nerusake anggone jelasake, "Pak Rasno, besok malam Jumat Kliwon kula aturi tindak mriki ritual nggih?" Jawabe Pak Rasno, "Siap, Kiai." Wong loro bareng wis cukup anggone pangandikan banjur pamit mulih ing omahe soang-soang, banjur nyambut gawe kaya adet sabene. Malam Minggu Kliwon, Pak Rasno mangkat menyang omahe Kiai Sabudana. Bareng wis tekan, Pak Rasno ngaso sedelok banjur diajak ritual dening Kiai Sabudana ing pantai Laut Jawa utawa pesisir lor. Tekan pesisir, Kiai Sabudana banjur gelar mori kanggo lungguh wong loro. Kiai Sabudana kandha marang Pak Rasno, "Tak tunggu ning kene, Pak. Panjenengan adus ing segara, kabeh sandangan dilepas nganti kowe ditemoni kang tunggu segara iku." Banjur Pak Rasno nguculi kabeh sandangane utawa wuda mlecet jegur ing segara. Kiai Sabudana nglenggak ngucapake mantra ngundang Dewi Lanjar kang wasani segara iku. Wis 2 jam anggone Pak Rasno kungkum nanging durung ana wisik apa-apa. Pak Rasno nganti adem begigilen dumadakan ana cahya sumorot saka lor lan katon kreta kencana mlaku ing dhuwur banyu segara nyedhaki Pak Rasno. Bareng wis tekan ngarepe Pak Rasno kang numpak kreta iku jebule Nyai Lanjar. Banjur Nyai Lanjar ngendika, Pak Rasno, apa kang sira karepake? Sira kok ngundang ingsun iku?" Wangsulane Pak Rasno, "Pesugihan, Nyai." Bareng wis krungu tujuane Pak Rasno, Nyai Lanjar banjur njelasake, "Sira sun paringi pesugihan susu kencana gawe kamar ing pojok omahmu saben malam Jumat Kliwon. Sesasi sepisan sira turuwa ing kamar iku, mengko susu kencana bakal ngancani sira." Wangsulane Pak Rasno, "Siap, Nyi, siap." Susu kencana iku wanita anak buahe Nyai Lanjar kang ngemori turu wong kang golek pesugihan. Diarani susu kencana jalaran susune utawa payudarane nyengkir gading sumorot kaya dene kencana. Sapa wange kang weruh mesti kepencut. Bareng wis kandha mengkono, Nyai Lanjar lan kretone ilang lap. Pak Rasno banjur mentas anggone kungkum, banjur nganggo sandangane enggal nemoni Kiai Sabudana. Wong loro enggal-enggal mulih ing omahe Kiai Sabudana. Ing omahe Kiai Sabudana, Pak Rasno diwenehi keterangan werna-werna. Jam 09.00 bengi, Pak Rasno pamit mulih lan nyaosi duit jasa marang Kiai Sabudana cacahe 800.000. Bareng tekan ngomah, dheweke enggal-enggal gawe kamar kang diperintahake Nyai Lanjar. Seminggu anggone gawe kamar, bareng kamar wis dadi, malam Jumat Kliwon Pak Rasno wiwit turu ing kamar kang entas dibangun kuwi. Nganti jam 12 bengi durung ana sing nemoni. Udakara jam 1 wengi ana cahya kang madangi
kamar iku lan krungu suarane wanita. Ing wengi iki ingsun arep ngancani turu sira. Apa wae kena kok tindakake. Nanging aja pisan-pisan nyenggol susu utawa payudaraku. Lamun sira nganti nyenggol, sira bakal cilaka. Bareng swara iku wis meneng, katon wanodya ayu turun ing sisihe Pak Rasna. Susu utawa payudarane kuning nyengkir gading. Wanita mau kandha, "Ayo Pak Rasna, sandangane cepet uculana." Weruh wanita ayu biraine Pak Rasna muncul, nanging dheweke kelingan yen ora oleh nyenggol payudarane susu kencana. Mula dheweke nganti ati banget sandangane susu kencana lepas siji mbaka siji. Wong loro wuda blejet, Pak Rasna lan susu kencana padha saresmi. Iku pancen aneh manungsa saresmi karo lelembut. Udakara jam 3 esuk susu kencana ninggalake Pak Rasna, nanging sadurunge ngambung pipine Pak Rasna. Jam 6 Pak Rasna jur tangi, dheweke kaget. Astaga, ana duit atusan ewon sumebar ing kasur lan ana emas awujud ali-ali utawa cincin. Kalung, gelang sumebar ing jogan utawa lantai kamar iku. Duwite diitung ana 70 yuta. Anggone dagang beras saya suwe saya maju. 3 taun sakwise golek pesugihan, Pak Rasna dadi wong sugih blegedu. Dheweke dadi bos, karyawane ana 10, garwane utawa Yati sing ngurusi tokone lan ngawasi karyawane. Pak Rasna duwe omah 3 lan uga duwe villa, uga bisa nukoni sawah lan pekarangan. 3 sasi sepisan Pak Rasna mesti sowan ing daleme Kyai Sabudana, caos arta utawa dedaran. Kejaba iku uga ngaturake pamatur nuwun jalaran Kyai Sabudana kang paring dalan dheweke bisa sugih blegedu. Bareng wis 15 taun anggone golek pesugihan, Pak Rasna lali welinge Nyai Susu Kencana. Malam Jumat kliwon Pak Rasna turu ing kamar biasane. Jam 1 wengi Nyai Susu Kencana mlebu kamare Pak Rasna. Ora lesuwe Pak Rasna lan Nyai Susu Kencana padha andhen katresnan. 2 menit Pak Rasna jur-jerit, "Aduh, mati aku." Kamare hoyak kaya ana lindu. Nyai Susu Kencana ilang plas. Pak Rasna tulung-tulung awake panas kaya dibakar. Bojone utawa Yati enggal-enggal nulungi. Tangga-tanggane padha teka nulungi Pak Rasna. Sambate Pak Rasna ora karuan, awake panas, sirahe kaya ditutuki wesi. Esuke digawa ing rumah sakit. Opname 10 dina ora mari, banjur digawa mulih. Nganti 2 taun Pak Rasna lelaranen. Seminggu sadurunge Pak Rasna seda, dheweke ngimpi digeret Nyai Lanjar. Pak Rasna, kowe kudu dadi anak buahku." Kacilakan kang dialami Pak Rasna iku jalaran dheweke nglanggar welinge Nyai Susu Kencana, yaiku nyenggol payudarane Nyai Susu Kencana. Nanging rikala andhen katresnan, Pak Rasna bola-bali ora mung nyenggol, malah ngemek utawa nyekel payudarane Nyai Susu Kencana. Mula banjur lara, malah tumekane pati. Miturut cerita, kabeh pesugihan iku ora ana kang tanpa tumbal.
Kandhane Kyai Sabudana pesugihan susu kencana ora nganggo tumbal, nanging kasunyatan malah Pak Rasna dhewe kang dadi tumbal.